Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bocah-bocah, ketemu malih kalian Bunia Puji Lestari ing pasinaon basa Jawa kelas pitu semester ganjil. Dinten menika kita badhe nyinaoni ngenani teks tanggapan deskriptif kanthi tema pariwisata. Lajeng ing pasinaon menika tujuan pembelajarane inggih menika sampeyan kedah saged menjelaskan struktur teks tanggapan deskriptif secara lisan dan tulis. Oke. Lajeng Bunia badhe tanglet papan pariwisata endi wae sing sampun sampeyan weruhi. Apa Gunung Bromo? Apa Kebun Binatang Surabaya? Prambanan? Apa Telaga Sarangan? Nggih. Lajeng ten ngriki Bunia nggadah tulodo teks gatekno wacanen. Teks menika kanthi irah-irahan Gunung Bromo. Nggih, wacanen gatekno. Sampun? Nggih. Menika salah sawijining tulodo teks tanggapan deskriptif. Tulodo teks tanggapan deskriptif. Nggih. Lajeng kita ngancik ing materi. Apa iku tegese teks tanggapan deskriptif? Apa tujuane lan titikane teks tanggapan deskriptif? Teks tanggapan deskriptif yaiku teks sing isine nggambarake objek kanthi gamblang lan rinci. Lajeng tujuane teks tanggapan deskriptif yaiku kanggo njlentrehake nerangake sawenehe objek marang sing maca sahingga wong sing maca kaya-kaya melu ngrasakake, ngrungokake, ndeleng utawa ngalami tumrap apa sing wis dideskripsikake dening panulise. Nggih. Lajeng tanggapan deskriptif yaiku kesan tumrap apa sing wis dideleng, dirungokake tumrap objek tertentu lan nalika maca kaya-kaya weruh lan ngrasakake objek sing diwaca. Pun lajeng apa to titikane utawa ciri-cirine teks tanggapan deskriptif? Ciri-cirine wonten telu. Nomor 1, ana nggambarake panggonan, wong, barang, kahanan nganggo panca driya utawi panca indra. Nggambarake panggonan, saged wong, gambar wong, saged nggambarake barang utawa kahanan. Lajeng nomor 2, tujuane supaya wong sing maca kaya-kaya melu ngrasakake utawa ndeleng dhewe marang objek sing wis dideskripsikane. Lajeng nomor 3, ciri-cirine objek diterangake kanthi gamblang lan rinci. Diterangno kanthi runtut, berurutan. Oke. Pun lanjut. Apa wae to struktur teks tanggapan deskriptif? Strukture wonten 3. Nomor 1 wonten identifikasi. Nomor 2 ana klasifikasi utawi definisi. Nomor 3 wonten deskripsi bagean. Apa iku identifikasi? Apa iku klasifikasi utawi definisi? Apa iku deskripsi bagean? Monggo. Identifikasi yaiku perangan utawa bagian sing nerangake titikane utawi ciri-cirine barang, tandha lan sapanunggalane.
Lajeng klasifikasi utawi definisi yaiku perangan sing monto-monto sing diperang-perang manut jenis utawa kelompoke. Nomor 3, deskripsi bagian yaiku perangan sing nerangake gambaran sing luwih rinci sing diterangno lebih terperinci. Yuks wacanen maneh nggih teks Gunung Bromo kala wau banjur pilihan manut struktur teks tanggapan deskriptif. Monggo sareng-sareng kita padosi struktur deskriptive. Monggo gatekno wacanen malih. Pundi ingkang klebet identifikasi? Nggih, leres. Ingkang klebet identifikasi inggih menika paragraf nomor 1. Gunung Bromo yaiku sawijining objek wisata gunung ing Jawa Timur sing banget nemsemake tumrap para wisatawan domestik lan wisatawan saka mancanegara. Gunung Bromo dumunung ing wilayah pamarentahan Provinsi Jawa Timur. Ukara menika ngantos Gunung Bromo minangka objek wisata kang wis misuwur ing saindenging donya didadekake ikon wisata dening pamarentah Provinsi Jawa Timur. Menika klebet identifikasi. Lajeng pundi to ingkang klebet klasifikasi utawi definisi? Nggih, leres. Menika ingkang klebet struktur nomor 2. Ukarane yaiku Gunung Bromo Kinupengan ing Gunung Bromo Kinupengan segara wedhi kang jembare kurang luwih 10 km persegi. Misuwur anane sanres nganti ukarane nganti ana papan sing dianggep bebayane tumrape pengunjung yaiku papan radius 4 km saka kawah. Menika klebet struktur sing nomor 2. Lajeng sing pundi sing klebet struktur nomor 3 deskripsi bagian yaiku nggih, leres. Objek wisata Gunung Bromo klebu wewengkon Taman Nasional Bromo Tengger Semeru. Ukara menika ngantos ukara terakhir nalika ngliwati segara wedi bisa ndeleng bangunan papan ibadahe suku Tengger sing nggilut agama Hindu. Bangunan kasebut diarani Pura Luhur Poten. Menika ingkang kelebet struktur ingkang nomor 3 deskripsi bagian. Pun lajeng dunia gadah gladhen sing kedah sampeyan tulis. Ojo lali ditulis jenenge, kelase lan nomor absen. Wacanen teks Kedung Cinet menika lan tulisen ing buku tulis. Sabanjure golek ana struktur teks tanggapan deskriptive kanthi menehi bukti ukarane. Nah, menika wacana utawi teks Kedung Cinet menika sampeyan tulis ing buku tulis sedaya, nggih. Pun cetha, pun jelas. Nggih. Sampun. Pun cekap semanten video pasinaon basa Jawa dinten menika nggih. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.